Mbak, aku mbok diwarai cilik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku aja mbok kon mlebokne lho ya. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Tangga cawet ya, aku ndak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho, nek ra nganggo nek barang nyasar no piye? Lak ra sida kudungan iki nggo. Lek pengen anyep mrene lak koloni sayang, ya. Heeh. Anyep popo malah ungkep kuwi. Tayu delengkuk jaran. Neng Purwokerto tuku ketan wedokan saiki ra kenek nggo tenanan. Iwak asu iwak bekecot kowe pancen ayu tapi wis ra nyokot. Oh, Lah nyapa? bully aku neh kowe. Wis seneng aku lho kowe, tenan nek mbok terus-terusno. Ya ora mungkin. Tak bales ah. Tak tunggu balesanmu. Ra trimo. Lah terus arep nyapa? Tak bales. Iya ndang. Omahe alik sandinge Mbak Maya. Barangmu cilik kakean gaya. Tanggane bulilik bocahe mbeling senajan cilik wetengmu iso blending. Mangan bandeng ditetel-tetel rupamu ra ganteng tambah koyo gatel. Rupane ra ganteng malah koyo gatel. Aku ini nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu kok ketoke ngenyek ngono to. Mas, Apa? biayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Wong 5 menit ae lek kowe iki metu. Kabeh bukti lah nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Yo biaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalane cah cilik mbok omongi. Penting awakmu kuwi lho, metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Mas, aku ngeluh Mas. Awakku panas Mas, semblengat. Wis 2 wulan aku ra mbok iclik. Lah mbok ayo to. Aku ngeluh Mas.